Cocote tangga ngomong, kapan nikah? Barang wis nikah dirasani. Manten dekore murah golek bati, make up elek ora mangklingi. Nek dekor apik ngomong, gak perawan iku dekor apik apa-apa mewah sembarang barang mewah. Nuruti gengsi paling duit utangan. Wis nikah ditakoni meneh, wis meteng ta durung? Nek durung jare kok suwi dirasani mandul. Nikah langsung meteng ya dilokke. Nikah kuwi nganggo mas kawin, tapi sing dicicil kok kawine dhisik. Bar nikah kumpul mara tuwa jare gak bondo. Bar nikah ngontrak dhewe ya ijeh dirasani. Omahe mara tuwane magrong-magrong kok mantune ngontrak. Paling gak akur karo mantune. Wes nikah kerja keras iso bangun omah dhewe ya dirasani. Wong mergawe ngoyo, bangun-bangun ben ketok semugeh. Tumandang iso tuku-tuku dhewe ampek muruh nek ngrasani. Wes stop, aja ngrungokno cocote tangga. Sing penting dadi wong apik, senajan ning mripate tangga ora tau apik.